Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wali Sulaiman ar-riha huduwuha syahru wa rawahuha syahr. Wa asalna lahu ainal qitr. Wa minal jinni may ya'malu bayna yadayhi bi'izni rabbih. Wa may yazigh minhum an amrina nudziquhu min adzabis sa'ir. Wali Sulaiman lan ingsun naklukna krana Sulaiman. Wasakhorna tegese naklukna ingsun utawa gawe lilah ingsun, gawe napa iso ngendhalekno ingsun. Li Sulaiman demi Nabi Sulaiman ingsun ngendhalekno ariha ing angin. Dimaksudnya Allah ndamel angin niku tunduk teng perintahe Nabi sinten Sulaiman. Lawa qira'atu raf'i utai qira'ah kang rafa'na lafat rihun iku bitakdiri tashirin kelan nekdirna lafat tashirin. Dadi wali Sulaiman lan iku kedue Nabi Sulaiman arihu ta iso nalukna napa angin nak ngangge qira'ah napa arihu. Nek qira'ah kita riha nggih. Wali Sulaimanar riha ya. Ghuduwa kang utawi perjalanan isuke rih masiruha tegese perjalanan mlakune rih minal ghadwati saking esuk utawi minal hudwati saking esuk sami ghadwah hudwah bi makna sobahi lan maknane esuk ila zawali tumeka maring lingsire srengenge iku syahrun iku padha karo perjalanan sawulan. Artinya pagi angin jalan sampai misalnya jam 11 itu berarti pinten jam, misalnya jam 6 sampai jam 11 pinten jam 5 jam, itu sama dengan perjalanan normal pinten 1 bulan. Warwahuhate perjalanan sorene iki reh sairuha tegese perjalanan sorene reh minazawali sanging zawal ilal huruf maring srengenge surup iku ya sahrun sawulan. Masiruhu tegese padha perjalanane sawulan. Wa asalna lahu ainal qitr. Wa asalna lan maringi lumer ingsun. Maksudnya lumer itu kena diatur. Azabna tegese maringi lumer ingsun lahu krana Sulaiman ainal qitri ing napa iku? Tembaga napa ainal qitri ing kahanane tembaga. Tembaga kang aine dadi napa fisiknya tembaga iku ning Sulaiman ditekak-tekuk wis gak usah geni, ora usah air raksa, gak usah kimia niku pun niku. Tapi aja darani Sulaiman jaduk mboten dukun, pokoke ngono kok mukjizat. Ain nuhasi tegese nuhas, napa? Tembaga. Fa ujriyat salah sata ayamin bilaya lihinna kajaril ma. Fa ujriyat mongko den lakokno apa nuhas salah sata ayamin ing masa 3 dina bilaya lihinna kelawan bengine ayam kajaril ma'i kaya miline banyu. Wa amalun nasi utawi oleh iso ngerjakno manusa ilal yaumi maring dina nganti saiki. Iku mimma wis setengah sayang perkara utia kang den kai sapa Sulaiman Sulaiman. Jadi artinya orang bisa mengerjakan tembaga itu barokah keramate Nabi Sulaiman. Bon niku titik. Saniki bahasan wa minal jinni. Lan iku setengah saking jin. Jin iku ya jin. Apa namanya jin? Jin iku no. Apa ya? Enake di manane apa? Apa namanya jin? Napa? Kok jin Aladin? Sampeyan manane jin apa? Apa kan jin ya? Kancamu apa? Apa jin apa? Oke apa manane? Apa Mas Abu? Apa jin apa? Apa ki, Pak? Hah? Jin. Oh, iya ya jin, jin. Tak terangno ya ben rodok pinter. Dadi tak terangno. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, sing mbok ilingi, sing mbok ilingi. Loh, nanti ada ayat loh, ومن الشياطين ini loh. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon? Aladin. Ya, udah. Oke deh. Apa? Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. قلب, ini sampean bahasa Arab apa? قلب, قلب itu maknanya apa? Ati. قلب iku mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diwolak-walik jenenge di قلب. Napa? Di قلب. Jadi misalnya HP tak wolak-walik jenenge di kolbu. Nah, berhubung ati molak-malik darani kolbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu tuh hanya mengambil sekian sampel. Ya kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nak pas dosa ya lali Pangeran, nak pas nangis ya kaya kaya lali dosa, kumat-kumatan. Nah, ini kan gak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge قلب. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mohon rungokno ya. Mboten, ini penting tenan, ben sampean nanti tidak kaget. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan? Ada jin bisa iman. Nanti ono surat nopo? Jin. Ada setan, iso iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Hah? Jin. Kowe kok roh? Maksudnya misanane apa midhoane apa turunane, wis ngono ae. Setan mbek jin hubungannya itu turunan apa kanca apa misanan? Apa demenane orang ngawur iku sembrono. Mergo ora tau akad nikah nikah wae apa nih setan mbek jin hubungannya apa, Mas? Gak roh to ya? Nah, itu problem kita. Nah, caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat, darani setan mergo duraka ning Pangeran. Manusa lah nak duraka ya jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. Setiap orang baik, para nabi, tak gawe duwe musuh. Musuh iku شياطين الإنس والجن. Cek setan manusa, cek setan jin. Jadi PKI ku yo setan. Cuwino sing nyiksa wong Islam yo setan. Gayane ngaji di bodonan yo setan. Adol agama iku yo setan. Nah, makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kemudian أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, terjemahannya ya lagi ranginnya biasa wae. Ini kan disiplin ilmu. Kenapa? Kayak asu lho, sing darane asu piye? Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono yo asu. Sehingga agar wong akal wasu. Nah, lah itu resiko disiplin lugat. Mau tidak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa menghindari itu. Mau tidak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyeluk ya Fir'aun, فرعون هذه الأمة, Fir'aun umat iki yo Abu Jahal. Kalau ada orang perusak, Nabi riyen nggih nak duka nggih دجال هذه الأمة. Jadi si Dajjal ya iki. Pada nah, itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Ndak, ini nanti seterusnya biar kamu tidak janggal. Nama itu ada dua, ada yang namanya غلبت عليه الاسمية, nama yang jadi diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Lah, ini yang riskan rubah-rubah, nggih, riskan rubah-rubah. Kayak ini loh. Raine Mustafa bahasa Arab apa? Enggak, rai loh jasar. Wajah kan? Barang ning ngarepmu jenenge ya wajah. Mulane ولكل وجهة هو موليها, barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah, rai yo wajah. Barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur. Ayo kena artine dubur iku. Eh? Apa bahasa Jogja nih dubur? Bandingannya kubul ya apa? Lho, mboten. Biasa aja orang Fauzi. Apa sih? Aku kiai ora iso sih. Ya mergo nggo guri, mulane darani dubur. Ya anak barang wong lanang kok ngarep darani kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri. Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. يا معاذ، إني أحبك. فقل دبر كل صلاة. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ayo, dubur niku artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu. Maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu. Nabi ngendikan ya فقل دبر كل صلاة. Terus pamanane kok Fauzi mau. Ya. Lah, mau دبر كل صلاة hadis itu setelah sholat apa koyo maknane Fauzi? Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 piye? ولو أننا itu terus. ولو أننا نزلنا terus وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا. Niku maknanya apa? Semua tak giring di depan mereka. وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا. Maknanya قبلا apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngeper to kowe? Ya, iku mana. Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin, tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena مستور العقل, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya جنين karena agak kelihatan. Kan materinya kan jim nun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Kemudian disebut فلما جن عليه الليل. Karena malam itu gelap disebut jin. جن عليه الليل. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah, dan setan. Nah, setan itu apa? Setan itu maknanya apa coba? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasfiyah, tukang rusak dunia. Lah, iku kowe iso mlebu ning kono. Lah, sing paham, angger ngrusak ya setan. Wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah, kowe. Jegoten tapi ada agama ya setan. Gayane khusyuk tapi ngedol agama ya setan. Nah, itu sing dimaksud وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن. Ana setan manusa, setan jin. يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ora iso molak-malik omong, nak setan manusa pinter. Dikaji Nabi tau ditamoni wong kafir. Wonge cerdas. "Mat, nak ana wedhus mati sing mateni sapa, Mat?" Nah, Kanjeng Nabi kan tiange lugu sae, Allah. Agamamu aneh, Mat. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal. Lha, Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Iku perkara ora tau dibully. "Li, Ali, jare sikil mangkat sitok." Diangkat wis Sayyidina Ali. "Gak angkat sitok pisan." "Ya ora iso, goblok." "Ngono jare Balam mek rotok langit, kayak ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wah, semane jare situ. Iku setan, lha iku sing disebut وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Mereka berlomba-lomba mutar alikkan agama sing dadian agama iki kacau, mok saking pinter-pinteran silat nopo lidah. Kayak presiden ya, presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, "Wah, bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini." Jadi keras seneng, prihatin terus, gak dijawab aneh, bingung, iku bingung. Sing bener sing darani bingung apa prihatin? Misalnya no presiden ngomong ini, "Cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa." Jadi sing seneng, "Presiden tawaduk. Meskipun di otoritas penuh, untuk rembukan." Jare sing seneng, jare sing gedeng. Sing ini sing digaji untuk fasilitas jujur bukan barang paling wong bingung yo. Bener di? Bener di? Hah? Lah, repotnya omongan iso diolak. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasakh mansukh. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasakh mansukh. Nasakh mansukh itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Wong Yahudi seneng. Akhirnya sahabat sing awam, sing enggak pati terpelajar diparani wong Yahudi Yahudi. Delok wong sing mbok nut. Hukum kok digonta-ganti, mergo dekne bingung. يحل يوما ويحرم أخرى. Saiki muni halal, sesuk muni haram. Terus jadi masalah napa? Nasakh mansukh. Mulane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa napa? Nasakh mansukh. Ben kira sejarah. Ya mergo mau gara-gara pinter-pinteran ngomong يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم, bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Lah, repote agama iku sing khusuk ora iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ora iso mikir. Akhirnya ora iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasakh mansukh itu begini. انقضاء مدة العبادة. Nasakh mansukh adalah habisnya masa nopo? Ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cah cilik mbok kon ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasakh mansukh apa memang wis ra wayahe ngombe susu? Wis ra wayahe ngombe susu. Cah cilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus kowe darani, "Ah, wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora." Wis tuwek mbok dulang. Nah, begitu juga nasakh mansukh. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Medina boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kon sholat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kon sholat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum, enggak. Tapi انقضاء مدة العبادة. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kalau kamu nganggap nasakh mansukh itu begini. Nasakh mansukh itu jare Yahudi. Muhammad punya ketetapan, bareng diangen-angen ngerti nek iku salah, terus dirubah. Lah, iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat sing lemah sehingga jadi do murtad. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti kok dibolak-balik, napa? Dibolak-balik. Lah, itu disebut وإذا بدلنا آية مكان آية, terus dikai jumlah mu'taridah والله أعلم بما ينزل. Niku ajane wakaf. قالوا إنما أنت napa? مفتر. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi iku napa? Gawe ketetapan hukum, terus getun atau ngevaluasi, kemudian dirubah lagi. Lah, itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasakh mansukh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana, termasuk ngajar di sekolah Sarang itu saya berkali-kali, kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi ku repot. Itu tadi, nak mbok nasakh mansukh adalah ibadah sing dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah pirsa ning azali, nak kita akan ngalami seperti ini. Jadi nggak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah sing masanya selesai. Jadi ajane nasakh mansukh nak angan-angan biasa. Waya Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah poso, kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang, sing modal apa. Barang ini Medina kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasakh? Cah cilik ya normalnya cilik digandeng. Bareng tuwa. Barno jorokno, tuwa kok jowo. Gandeng. Itu nasakh mansukh apa normal? Normal kan? Nah, kita harus terlatih begitu untuk menganalisis nasakh mansukh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasakh mansukh ini apa? Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan sehingga sering melakukan revisi hukum. Nah, itu terus dadekno سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا napa عليها. Jadi walhasil mohon kula baleni malih. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turune iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampai juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel yang perintah Allah disebut setan. Nah, itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk hingga detik ini sudah masuk. Ya sudah masuk. Soalnya lagi kurang ajar ya. Setan. Nah, itu disebut من شر الوسواس الخناس من الجنة والناس. والناس maknane apa? Manusa. Mulane kena muni أعوذ بالله من الشيطان الرجيم tak jenis iso diganti أعوذ بالله من نفسي. Ya, أعوذ بالله من نفسي. Mulane Kanjeng Nabi tau marahi donga kuwe, Nabi pirsa nak kelakuan ngene iki kowe diwarai أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Lha iku ya iku mergo, oh, mergo apa? Mergo apa? Mergo setan. Lah ya setan manusa. Paham? Lah ya saiki tak bedheki neh. Berarti setan ambek jin iku sehabitat apa gak? Saken gak? Kromosome padha gak? Tidak mikir, wah, ini waduh dijak wiridan, Mustafa iku seneng. Jak wiridan kok mlebu swarga seneng. Jak mikir muah dek pokoke. Apa, Mas? Jin mbek setan itu sehabitat gak? Cara gene padha gak? Kowe kok ora nak benten? Gak, misalnya jin Aladin, ambek iblis iku ponakan apa minduan apa, misalnya jin sing terkenal lho, sing ning TV-TV yo. Oh, setan sing iblis sing iblis. Iblis mbek setan tuwa ndi, Mas? Kowe kok ora nak iblis? Eh? Ceritane. Repot. Ya sepakat ya, jadi enggak ben sampean konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek itu disebut setan. Mulane disebut شياطين الإنس والجن من الجنة والناس. Mun terus. Lumayan toh jadi ahli tafsir eh. Ngaji sawulan pisan nang alim gak kondang tapi ya. Ora ana, Kang, kula nu apian tenan. Saya sampean ra bakat lah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Ora mulang ngaji kuping gak mulang calon apa? Mufassir. Soalnya keren. Kula nu teng Sarang gadah komunitas calon-calon mufassir. Teng Sidogiri nggih gadah calon. Rata-rata nggih maca kitab saged. Nah, teng mriki komunitas mufassir gak kondang tapi ya. Bodan bodoni wae kula niku. Ya jin apa berarti saiki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama apa? Wasfiyah. Lah, yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. Dadi nak manani كان ana sapa iblis من الجن setengah saking barang sing ora ketok. Mergo asli maknane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi darani jin فلما جن عليه الليل رأى كوكبا. Wong edan jenenge majnun mergo مستور العقل. Bocah sing ijek ning kandungan jenenge janin mergo ora ketok. Paham ya? Lu paham tenan tenan? Dong nggih. Nggih, lha mending nggih banter ora karuan wis nggih. Mustafa ngenyek wong pengal. Iki kasusno pelecehan itu. Ya iki pencemaran nama apa baik. Bisa dikasusno, Mas. Pengacara bu nyek, bisa dikasusno. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Nah, tapi ngacara wong soleh dosa gede ya, Mas. Menjara wong soleh dosa gede ta cilik? Dosa gede, Mustafa soleh ngawur. Kowe salat ping 1000 mbek Mustafa pisan, ganjarane agak Mustafa pisan. ومن الجن lan setengah saking jin, من utawi wong يعمل kang nglakoni sapa من بين يديه ana ing ngarepe Sulaiman. Di jin iku gelem kerja nak ditunggoni. Dadi Sulaiman niku nak pokoknya yang jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho ya, aja ning Sleman lho, awas kena ngono-ngono. Mangkel wong ngono wis darani jare Sabak iku di. Wonosobo, Bilqis iku Boko, terus Sulaiman iku Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Lah kok pesek-pesek wong Sleman. Lah nek turunan Nabi Sulaiman nak sugih. Sembrono wong-wong. Iku nganggur kok nganti ngono, ya Allah ya Allah. Kulo nu riyen tuku bukune mergo kakean wong takok. Kakean wong takok akhirnya kula duwe bukune. Bareng delok apa ngamuk ya wong mergawe ora ngamuk cek nemene. Ya Allah, ya Allah dunya. Berarti nak ngono ya kota Sulaiman Baitul Muqaddas termasuk kota suci wong ono sapa? Ono Nabi sinten? Sulaiman. Berarti Sabak iku ning ndi, Wonosobo ya? Terus Bilqis iku Ratu Boko. Subhanallah, subhanallah. Ngono nganggur nganti ngono. Ojo geman kok percaya ngono sembrono iku. Ora oleh kan. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapaknya jenenge Dawud. Aku roh akten yakin wong Palestina. Wis aneh-aneh. Nek jare kancaku ngene, kok kula di kanca cah fikih, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku wong wuda. Masa Nabi seneng pornografi. Jare karyane kan ning ndi? Wis aja percaya Kang sembrono iku jelas ora. Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itulah. Oh, iku bangsa aneh-aneh wis. Tapi donya wis nggone wong aneh dadi ben ngono. Tapi aja percaya, pokoke yakin ya Nabi apa Nabi Sulaiman wong ndi? Palestina. Nabi Dawud ya wong kono lah, pokoke bangsa wong Palestina. Wong-wonge ya ganteng rada pesek ya pokoke ketara lah. Mangko kok ya ora mikir efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Berarti terbang ke Masjid Haram tok Sleman. Kowe rido ra? Sapa sing ngaji aku? Kowe rido Nabi darani Isra Mi'raj kok ndi? Sembrono kowe. Eh? Lah efeknya udah didi oh. Oh sembrono, maksudnya ngelamun ya ngelamun, cocok kenemenen. Efeknya tok didi kan. Lah dekne ora mikir kok tunggale ngene. Pancen wong nak ra alim ora mikir cara. Kalau nanti diprotes tiang, Gus ganti kelamin itu kan haknya, kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih apa takok medis, tak takok. Mbon takok fikih mawon. Itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya, misalnya orang sangka laki jadi wedok ya, nah kasus di Indonesia itu cowok jadi cewek ya, ganti kelamin yang nyata maksudnya, yang mutawatir, yang masyhur ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini, Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Saya takoi, kamu sanggup nggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini fakih, saya ini ahli fikih, enggak. Sekarang putuskan, setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok ada kok pondok lanang tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan. Setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya betul. Itu kan masih panjang. Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus head? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya di antara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa taala. Di antara godaan setan fala yughayyirunna khalqallah. Mereka akan merubah-rubah ciptaan aslinya. Apalagi ini ganti apa? Kelamin. Itu yang nggak dipikir, malah cara kula jenengan ojo pokoknya percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim tuh orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki? Wong tetap raket. Cara gregete ya tetap ambek wong wedok. Wong dekne aja wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang apa wedok? Kan panjang. Mulane kula niku ora cocok mbek wong ra ngalim kecangkeman hukum. Hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuan Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, ma huwal ilm? Al ilmu ilmani, al fiqh wa tib, kata Imam Syafi'i. Ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedokteran. Karena ini nggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggotnya tetap tukul ora kan? Jawab kan? Kira-kira tukul. Loh, kan seneng nak ngadili Mustafa. Artinya sistem tubuhnya agak nggak menerima. Tetap tukul, Mas ya. Terus romo kasih ku tetap salat to ora? Corak Mustafa itu. Paham? Artinya tidak bisa terus Pepe sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi. Perempuan tidak bisa. Selain ditolak syarak, juga ditolak sistem medis. Medis itu paling jujur, sistem tubuh itu yang dianalisis medis itu paling jujur. Dia mau kira-kira nak wis operasi ganti kelamin, itu tetap jenggote tukul ora, Mas? Tukul kan ya? Tukul. Ya saiki misalnya walian, cah wedok dioperasi dadi lanang, kira-kira ora cecek mlayu ta ora? Eh? Roh cidel mlayu ta ora? Makanya Imam Syafi'i ngetes ilmu fikih itu الفقه والطب. Ilmu itu ada dua, fikih dan kedokteran. Begitu juga misalnya pernah ada tanya, "Gus, wong itu oleh jadi imam sholat ta ora?" Enggak apa-apa nek wong alim menghukumi ngono, tapi tak takoki. Misalnya tengah-tengah imam terus haid, kowe sing nyiapno solusine. Enggak tahu. Lah iya aneh-aneh kok. Misalnya wong wedok dadi imam, wis makmume rugen bahaya. Gak makmume aja rugen misalnya. Makmume Mustafa khusuk misalnya. Tapi tengah-tengah sholat haid, kowe duwe solusine? Ndak punya, Gus. Jadi kan repot kabeh. Nggih mboten? Terus lalu solusinya apa? Mereka nggak bisa jawab. Padahal potensi itu ada jeneng wong wedok. Makanya sing imami wong lanang ae ben gak batal ning tengah sholat karena nggak perlu apa? Nggak perlu haid. Nah, misalnya ada pertanyaan, tapi sing imami khusus wong wedok sing wis ora haid. Berarti gak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau bape kan jadi kesamaan gender. Saiki kok golek gender sing wis sepuh. Mbok yo mikir. Ngan kula mboten seneng ono fatwa-fatwa hak asasi manusia. Ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak. Tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kalau ngene loh, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ya ora iso. Buruh ora majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh misalnya wong ayu di budak lanang boleh dikon baturi lunga boleh. Kenapa? Wong lanang iku ilang syahwate karena ketakutan. Lah iya toh, misalnya Mustafa iku buruh-buruh roh, mangane iku bergantung Sri. Sri iku majikane. Kira-kira duwe syahwat ta ora? Oh, wedi kan. Nah, syahwat itu buruh elek berarti. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan iku ana budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok. Mergo لانقطاع الشهوة, wong wedi iku ilang napa? Syahwat. Ya wis ngono iku Pangeran gawe sunnah. Mulane ana wong ayu kok dadi menteri, dadi dosen. Terus misalnya satpame kok nikah masuk ganteng ya tetep mikir mlungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunnahe Pangeran, ketakutan wong bawah iku delok atasane mesti ketakutan. Wong normal iki, bayangno wong normal iki, soalnya ora normal. Terus didukono, repot bangsa ilmu-ilmu ngono iku wis repot. Kalau baleni malih, Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? العلم علمان, napa? الفقه والطب. Jadi satu ilmu apa? Fikih, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seseorang lelaki digenti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus haid? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya diganti vagina dari anus misalnya. Pinus apa? Apa kan? Ahli apa kan? Barangnya wong lanang jenenge apa kan? Penis, berarti pinter gitu. Mula ngetes tok, pokoke bab-bab ngono udah cerdas. Nah, artinya menolak. Terus langsung sistem kencingnya kayak apa? Semua pasti menolak. Nak ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Paham ya kalau maksud? Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh napa? Islam. Dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakin seyakin yakinnya. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Pun kula terusno. Wes yakin ya Nabi Sulaiman yang putih? Palestina. Wajib kowe kudu yakin, hakul yakin Nabi Palestina tiang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya. Nah, Ratu Saba ada di Yaman. Ya, Yaman ya. Saba ning ndi? Yaman. Ora ning Wonosobo. Sembrono tenan. ومن الجن lan setengah saking jin من te wong يعمل kang lakoni sapa من بين يديه nang ngarepe Sulaiman بإذن ربه kelawan izin pangerane Sulaiman, أي بأمر ربه tegese kelan perintah pangerane Nabi Sulaiman. ومن te sapane wong يزغ iku mengo sapa من apa? Melenco sapa من. أي يعدل tegese melenco sapa من منهم sangking para jin. An amrina sangking perintah ingsun. Perintah lahu bitoati, lahu maring man bitoati klan taat ning Sulaiman. Artinya siapa saja jin sing tidak sesuai perintahku ya aku tak kon nurut sinten? Sulaiman. Nudzikhu mongko ngicipno ingsun hu ing jin, jin sing ya'malu, jin sing yazigh mau, sing mengo, min adzabis sa'iri saking siksa neraka sair, ai nari tegese neraka, fil akhirat ing dalam akhirat. Wa qila lan didhawuhna fid dunya ing dalam dunya, bi ayyadribahu gambare ento mukul hu ing jin sapa malaikat malaikat bisautin kelawan pecut minha sangking nar, dorbatan kelawan pukulan, tahrikuhu kang iso ngobong apa dorbah hu ing jin, jin sing yazigh minhum an amrina. Sing jelas ngaten nggih, pokoke mukjizat iku keramat ngoten mawon. Riyen kita yu iman nak angin itu dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman. Tapi saat ini era modern tambah iman nggih. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Ya'maluna padha nglakoni sapa para jin lahu krana Sulaiman ma ing apa wae yasau kang ngersakno sapa Sulaiman ing ma min mahariba sanging gawe pira-pira gedung, abniatin tegese pira-pira bangunan, murtafiatin kang gedung, yus'adu kang iso den unggahi apa ilaiha maring abniyah bidurujin kelawan napa jenenge tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman, mentang-mentang di pekerja setan di pekerjaan kon gawe omah napa tingkat, ora ya ora bayar wae dek kan gak ono UMR napa, gak ono napa UMR, penak. Wa tamatsila lan gawe pira-pira patung. Iki sing mari perkara iku. Tapi ora pornografi patungnya. Jam'u timsalin te lafat tamasil jame lafat timsal. Wa te jenenge timsal kullu syai'in saben-saben perkara masalta kang gawe kembaran sira hu ing syai' bisyai'in klan perkara liya. Suwarin tegese pira-pira patung min nuhasin saking tembaga wa zujajin sangka wes napa jenenge kaca wa rukhamin lan sangka batu rukham, batu-batu pualam. Walam yakun lan ora ana apa ittakhadus suwari gawe pira-pira patung ku haroman iku haram fi syariati dalam syariate Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mbek napa? Patung. Tapi ora pornografi, ora patung sing kaya ning gone putih Borobudur mboten. Sing jelas mboten Borobudur. Wajifanin lan gawe jifan, gawe napa nampan. Jaf ujafnatin gawe nampan sing kal jawabi kang kaya telaga, kaya napa? Kolam. Jadi Nabi Sulaiman itu saking akeh karyawan niku nampane iku sak kolam. Gede. Jam'u jabiyatin jama'i lafat jabiyah. Wa ya te jawabi jabiyah khaudun niku telaga apa kabirun kang gedhe yajtami'u kang kumpul ala jafnari ing antase nampane Sulaiman sapa alfu rajulin wong 1000. Ya'kuluna mangan sapa alfu rajulin minha sangi jafna. Dadi nampane kena nggo mangan wong 1000. Terus wa kudurin gawe pira-pira kendil rosiyate kang dhuwur. Sabitatin kang tetep lah kang tetep kode kudur rokoamu te pira-pira cagak. La tataharoku ora iso obah apa kudur ana makine sangi pira-pira nggon-nggone kudur. Dadi nek masak, kowe iku kendile iku dhuwur terus diobong kok ngisor. Wong nek ape ngudek kae menek nganggo tangga, wis pokoke ruwet. Wis kowe ora usah duwe, wis repot kabeh. Bil Yaman ana ing Yaman. Yus'adu kang den unggahi apa ilaiha maring kudure rosiat bisalami limi kelawan pira-pira tangga. Terus riyen Sulaiman saking sugih ngoten. Wong kabare bojone pira? 1000 pira? 1000 apa 100? 100 sak Dawud. Dawud itu pira? 99 meh 100 ya 100 akhirnya. Terus Sulaiman pira? 700 ta 1000. Bojone Sulaiman. Terkenal pira, Mas? Bojone Sulaiman pira terkenal bojone? Pira? 1000 ya? 1000 700. 1000 ya? Kalau nate cerita tentang Rogen bojone 1000 rak ketemu 3 tahun pisan, Gus. Mergo ngitunge nak sedina pisan kan 360 itu. Setahun ya. Berarti nak 1000 ketemu nah 3 tahun. Oh, ora usah mbok bayangno ngono. Tapi lumayan gue khayal-khayalan nang bojomu sitok dadi. Ini Nabi Sulaiman cerita wong kuno ya. Tapi ternyata itu masih kalah loh dengan cerita-cerita versi Cina, rojo-rojo Cina di situ. Itu yang kerajaan Cina-Cina di situ beberapa ribu. Wah, ngeri tenan di sini. Ora usah mbok bayangno. Wa qulna lan matur ingsun, i'malu nglakoni ya sira ya ala Daud keluarga Daud bi taati lan taat Allah syukron krana nyukuri lahu maring Allah alama ing atase perkara ata kang paring sapa Allah kum ing sira kabeh. Wa qalilun lan iku sithik banget min ibadi sanging pira-pira kawula ingsun asyakuru te sing akeh syukure. Nak kirae kita wa qalilun min ibadiyas syakur. Maknane syakur ala amilu tekse kang nglakoni bi taati lan sang ingsun syukron krana syukur li nikmati maring nikmat ingsun. Falamma qadaina mongko semangsane mutusna ingsun alaihi ing atase Sulaiman ala Sulaiman al mauta ing mati. Ema tegese mati sapa Sulaiman wa makatsa lan meneng sapa Sulaiman. Qaiman hale ngadeg ala ashahu ing atase tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman itu jin-jin gelem kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni ngadeg ambek pegangan apa? Tongkat. Lah, pas itu beliau kapundut. Ya, maksudnya pas hidup begitu. Lalah kapundut ya begitu. Ya, jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kapundut lalah ya pas posisi seperti itu. Nabi ya keramat, jadi kapundut tetap ngadeg. Nah, kowe mati yang geblak. Suara keren ya. Qaiman hale ngadeg ala ashahu ing atase tongkate Sulaiman. Haulan ing setahun mayitan hale dadi mati. Wal jinnu hale utawi jin ta'malu kerja apa jin tilkal a'mala ing mengkono-mengkono pekerjaan asyaqqata kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. La tasy'uru ora ngerti sapa para jin bimauti kan matine Sulaiman. Dadi setahun itu full 24 jam kerja. Mergo nyangkane jek ditunggoni Nabi Sulaiman. Dadi ndekne gelem kerja nak ditunggoni, Sulaiman nunggoni. Biasanya bengi mulai iki ora. Mulai ora mikir ngono jin, berhubung ditunggoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngadeg. Nganti piro? Setahun. Hatta akalat sehingga mangan apa al ardatu apa rayap ashahu ing tongkate Sulaiman. Fa kharra mongko guling sapa Sulaiman maitan hale kapundhut atau mayitan hale kapundhut. Jadi dalam masa napa? Setahun. Mau Pangeran kepengin bully jin sing jare ngerti barang gaib. Madalla ora iso nunjukno hum, madalla ora nunjukno hum ing para jin ala mauti ing atase matine Sulaiman apa illa dabbatul ardi kecuali hewan melatani bumi. Wis pokoke nek cara kiye kuno maknane apa? Napa? Rayap. Utawi lafat dabbatul ardi. Maknane ardo iku masdaru uridotil khosabatu. Maknane dirayapi apa al khosabatu kulit. Apa jenenge kayu bil bina lil maf'ul. Maknane akalat tegese mangan ha ing napa ni jenenge khosabah apa al aradatu apa napa? Oh, maknane rayap utawa teter, wis pokoke bangsa. Apa kan? Rayap. Gak liyane rayap apa nek sing ning wit ning kayu kok jenenge. Apa, Mus? Teter apa sih? Apa rayap? Wis pokoke bangsa iku. Ya, yes, pokoke bangsa iku. Ta'kulu kang mangan apa dabbatul ardi min sa'atahu ing tongkate Sulaiman bil hamzi wa tarki bi alifin min sa'atah. Nak kira kita nganggo hamzah napa? Min sa'atah. Ashahu tegese tongkate Sulaiman. Li annaha krana sak temene asha iku yunsa digawe mundur wa yutrot lan digawe nolak. Mesti digawe napa? Diding-diding ya digawe giring wa yuzjaru lan den gawe nglarang apa biha asha. Aja mengkono, misalnya perintah aja yang nganggo tongkat, perintah ngongkon yang nganggo tongkat. Kaya itu lho, tongkat komando itu. Iku ya anut Nabi Sulaiman, gaya-gayanan tok sih. Dadi nak didelok donya kuwi ora rubah. Saiki misale Panga, Polri, Kapolri nganggo napa? Tongkat. Dadi kunane kuno iku ben gaya iku ya nganggo, mergo Sulaiman dhisik nganggo napa? Tongkat. Dadi donya iku ora rubah, wis pancet, wis pola-polane ya pancet. Falamma kharra. Nah, dhisik Sulaiman bojone akeh, saiki kepingine akeh tapi ora kesampean. Tapi ya padha, gaya-gayane ya cek padha. Mau kesampean mbek ora kesampean. Falamma kharra mongko semangsane guling sapa Sulaiman maitan hale mati. Tabayana mongko dadi ngerti apa al jinnu jin. Ai ing kasafa tegese kabuka lahum kedhe para jin apa an sedune kelakuan mukhaffafatun annahum. Satemene para jin lau kanu lamun ngerti sapa para jin al ghaiba ing barang ghaib. Wa minhu lan iku setengah sange al ghaib ma te perkara ghaiba kang ghaib apa manhum sange para jin min mauti Sulaiman sange matine Sulaiman. Ma labisu mongko ora manggon sapa jin fil adzabi ing dalam siksa al muhini kang menghinakan. Ail amali tegese pekerjaan asyaqqi kang berat lahum kedhe para jin. Lidzannihim krana nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Dadi dekne kuwerjo iku mergo nyongkone Sulaiman urip, padahal wis mati. Bareng Nabi Sulaiman wis kapundhut guling jin getun. Wah, semane. Tak rewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau Pangeran kepengen melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu ghaib. Ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora ero. Iku jenenge tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labitsu fil adzabil muhin. Jare roh barang gaib jebule ora roh. Khilafa dzanni hale berbedani congkone para jin ilmal ghaibi ing ngerti barang gaib. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene wa ulima kaunuhu ngeten niku pun titik nih. Wa ulima lan den kinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman kok iso diduga sanatan setahun mergo bihisabima klan ngitung perkara akalat ingkang mangan hu ing ma apa al ardatu apa napa jenenge niku teter utawi napa. Rayap. Minal aso sangking tongkat ba'da mauti sause matine ikilah Sulaiman dijajal yauman misalnya mangan tongkat ing sedina walailatan masalah. Jadi wong dhisik wis seneng ngaji. Jadi bareng Sulaiman guling, tongkat entek, terus dijajal. Dijajal sedina iku mangan entek sepiro. Lah, iku dihitung pas entek tongkat itu kira-kira setahun. Terus wong dhisik yo seneng hitung-hitung. Nah, ini kalau badhe cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar, tapi kalau cerita ya. Sulaiman niku anake Nabi Dawud. Rungokno nggih. Sulaiman niku bin sinten? Dawud. Dawud niku angsal kerajaan niku lewat kompetisi. Ya, jadi Dawud niku untuk kerajaan lewat napa? Kompetisi. Terus riyen ana raja dolim jenenge Jalut. Jalut niku raja dolim, walhasil niku ana sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita, Dawud derek kompetisi itu menang, terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita, Sulaiman iki wis bin sinten? Dawud. Iki rungokno tenan ya. Terus Pangeran niku mboten gadah adat. Niki nanti kula terangno pas kula ngaos teng Kudus, teng Damaran. Pangeran niku mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak kecuali urusan ilmu. Kula baleni malih nggih. Pangeran mboten gadah adat ngalahno bapak kalah oleh anak kecuali urusan apa? Ilmu. Nah, iku Pangeran tetep nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwe alim timbang bapak secara hukum iku oleh, mungkin, Mas. Mergo ilmune wong sepuh, wong lugu iku biasanya ora autentik, mau nuruti digawe gampang. Mulane kok takok hukum iku ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rodok digawe gampang, meneh wong khusyuk bahaya iku. Mergo digawe gampang. Padahal hukumnya Allah kudu detail, napa? Detail. Ini rungokno tenan. Sebab itu Allah muji Sulaiman niku fafahhamnaha Sulaiman wa kullan atena hukmau wa ilma. Ini rungokno. Ning bab mahkamah, bab keputusan niku Sulaiman luwih pinter timbang bapake. Kula baleni malih. Ini penting sangat karena orang modern itu orang paling mengklaim tahu hukum. Sebetulnya yang dilakukan di Kabareskrim, di beberapa sistem peradilan modern, iku barokah Nabi sinten? Sulaiman. Mulane ngaji ben roh. Lho ya mau misalnya kayak tongkat komando, itu ternyata di Sulaiman itu nak ngongkon cek melarang ya pakai tongkat. Saya diterusno. Singkat cerita begini, terus ulama mufassir itu mencari apa yang dimaksud Allah fafahamnaha Sulaiman. Kan itu ada kan apa itu cerita idz yahkumani fil harthi idz nafashat fihi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Terus kata Allah fafahamnaha Sulaiman. Nabi Dawud itu mau khusuk tok. Saking khusuke senengane wiridan. Nek wiridan ku manuk melok wiridan, gunung melok wiridan. Nah, biasanya wong nak terlalu khusuk religi ku nak ning hukum rapati iso. Sulaiman ora pati seneng wiridan, tapi cerdas. Singkat cerita, ada kejadian kakak beradik Suhro dan Kubro, kakak beradik sama-sama perempuan, dia anak cilik. Dijak neng hutan, dulu kan hutan masih ganas. Singkat cerita, anak itu dipangan serigala. Ya anak cilik kan raine kembar, Mustafa mbek Ruhin cilike kan padha imute. Bareng tuwek beda, sitok keriting, sitok jenggoten. Tapi cilike kan kira-kira padha imute. Imut di Mustafa mbek Ruhin cilike kira-kira. Kan padha, raine mesti padha. Padha kan cah cilik mesti. Ki lagi lahir mbek Mustafa lagi lahir kira-kira mirip gak? Oh, mirip tetep. Singkat cerita, dipangan serigala, hilang semua, sing sitok iku hilang. Mulai matur Nabi Dawud. Adike sing Suhro, adik iku Suhro. Matur Nabi Dawud. Yang dimakan serigala itu miliknya kakak saya, anaknya kakak saya. Jadi yang masih itu anak saya. Nabi Dawud itu wong lugu, wong soleh. Ngono ya kena. Ya santai aja, ya sudah. Pikirannya dia ini harus ngaku wis dikekno kok repot toh. Kok repot. Setelah keluar dari pengadilan tadi, Sulaiman masih kecil. Kila itu masih 13 tahun. Bapak nggak keputusan nopo? Niku diputusno menang kula, Suhro, Suhro. Muga aku hakime ra ngono jare Sulaiman. Muga aku hakime ra ngono. Lah, Nabi Dawud tuh ya kok apik. Ya nek ono baleni sidange. Sidang dibaleni. Ya cara-cara Widodo jadi banding-banding. Iku pengacara bulet. Tapi sunah ya bulet, ra bulet ra pengacara. Muga sepuro Pangeran ngono ae. Aku ora tau nyingkat lho, tuh. Jare masih wong do nyingkat pengangguran satu, aku ora tau nyingkat ngono. Nak ngomong ya mergo anut wong. Dibaleni nih. Bareng dibaleni, Sulaiman iku nggawa peso, mlane jazab yo nggawa pedang. Ape mutusno nggih pedang. Karena mbak dan adiknya ini sengketa tentang anak ini, ya kita bagi saja dua. Mau dibagi dua. Oh, nangis sing gede, sing kubro nangis nangis nangis. Ndak, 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 Tuan Sulaiman, itu milik adik saya memang. Sing adiknya tenang ae. Pas anaknya dibagi loro tenang ae. Kakake nangis jerit-jerit. Pun, pun, niku gadane adik kula. Setelah kakak ibu kakaknya tadi nangis histeris, sing adike tenang-tenang ae, keputusan dikekno mbake. Wih, iki jelas ramboke. Wong anak wit sembelih kok tenang, ini gak wong liya gak iso. Artinya anak apa dibagi loro kok tenang iku jiwane wong liya. Sing nangis iku jiwane seorang ibu. Oh, nak ngono sing bener sing kakak. Paham ya? Artinya Sulaiman pakai standar psikologis. Wong anak apa dibagi kok bocah tenang-tenang wae. Mungkin nggak seorang ibu begitu? Ndak, artinya sing tenang-tenang ae ra jiwa keibuan. Artinya ini hakikat ngerti, nah iku ora anake, mulane tenang-tenang. Wae sing kakake histeris. Bahkan sangi histeris ya wis tak kekno adikku. Sebetulnya dia ini anake ramah. Ini berarti jiwa seorang ibu. Akhirnya dimenangno kakake. Semenjak itu ففهمناها سليمان. Dalam ketentuan hukum pinter sinten? Kedua, ada ulama yang mengatakan ini menyangkut kabar reskrim, menyangkut reskrim. Ono empat tokoh, tokoh ora kudu tokoh agama, pokoknya tokoh. Tapi ora kudu agama, tak ulang lagi, ora kudu kiai. Iku ana wong rada edan, ya rontok tapi ayu. Diperkosa. Rontok wong itu rontok, rontok iku. Apa bahasa rada edan? Idiot atau depresi? Pokoknya rontok lah rontok. Ayu. Perkosa meteng. Barang meteng Nabi Dawud itu ya rada wah repot tenan. Meteng terus. Singkat cerita, barang meteng itu saya itu lapor, saya sadar, akhirnya ngerti lah, ngerti. Kulo nu diperkosa tiang empat nih, dan itu tokoh di kampung saya. Celuk ben Nabi Dawud. Barang diceluk kurang ajar, Pak. Mboten, niku meteng paling diperkosa asune piyambak, diperkosa asu. Asu iku anjing. Napa? Anjing. Ya wis ngono tok. Ya wis, nek ngono berarti kira salah toh. Gak, niku fitnah ya wis ngono tok Nabi Dawud bar saiki. Warang Nabi Sulaiman krungu. Apa Bapak keputusannya? Nggih pun, jarene sing merkosa asu nggih pun. Terus Sulaiman, "Pak, ini harus diulang pengadilan." Ya baleni nah, baleni. Mbak Nabi Sulaiman. Ayo masyhur. Baleni diceluk sitok. Pertama contohnya Mustafa kok elek, Mustafa atau merkosa wong. Diceluk sitok. Sing merkosa asune rupane piye? Ya wis diselikno neh, gak dibalekno ning wong sitok ini celuk. Abang. Wis buareng akhirnya empat iku asune beda-beda. Mbono sing muni pink ora roh, pokoke akhirnya iku papat no. Kemungkinane ireng, abang apa nih? Kuning, kuning mungkin. Sing papat apa, Mas? Loh, iya muni-muni murah pokoke. Ora iya semua putih. Wes bareng jadi integrasi satu orang cek, yang dilakukan para kepolisian itu ya sama dengan yang pernah dulu dilakukan Nabi siapa? Kuwaget, wes bareng-bareng aku beda-beda terus di depan umum takoki neh. "Kamu tadi jawab apa?" Padahal pertama ditakoi, "Bukti nak diperkosa asu piye?" Kita berempat bersaksi. Kalau yang merkosa itu asu. Jadi karena saksinya empat yang merkosa asu, Nabi Dawud percaya ya sudah lah yang merkosa berarti asu. Empat orang ini bersaksi kalau yang merkosa itu asu. Sehingga gaya itu asu. Dene ra roh Nabi Sulaiman dibully di garap sitok-sitok. Mau ono kuning, abang, apa mau maksudnya? Lorek ya jare. Biasa muni-munimu kok wis pokoke. Wes bareng dipisah terus tadi di sidang bareng. Ki mau muni apa? Ireng. Ki mau muni apa? Abang. Goroh, Pak, wong iki. Wong seksine bareng kok dadi. Terus muni ngene. Kula ora nyangka nak pertanyaan iki. Singkat cerita akhirnya ngaku bahwa kita-kita ini yang merkosa wis maksud ففهمناها سليمان. Makanya saya ulang berkali-kali, ilmu itu beda dengan ibadah. Jadi ibadah ya ibadah, ilmu ya ilmu. Jadi tidak bisa misalnya ono wong ora tau metu kok kamar terus sampean iktikaf ning masjid terus takoki hukum, yang gloyor. Takok hukum mbek ulama sing mutolaah terus, mergo iku bidange. Aja kok. Nah, ulama resikonya kadang uripe ning dalan gak jelas, pancen dekne tukang mikir. Tapi itu lebih cakap ketika ngendikan apa? Hukum timbang ahli ibadah. Ya ahli ibadah ya wong soleh, tapi aja takoki hukum. Makanya masyhur itu. Ahmad bin Hambal iku apal hadis iku nak dimot unta iku ora kuat untane, saking akeh. Tapi bareng Imam Syafi'i urip teng Baghdad ku nyucup nak ambek Imam Syafi'i. Putrine gak terima, ning ngono wedok gak terima. Wong alime koyo abahku nak bengi wiridan salat kok nyucup mbek wong ra jelas. Suatu saat Imam Syafi'i iku nginep nang omahe Imam Ahmad bin Hambal. Mangkel ini. Diincem. Lho, jelas turu Imam Syafi'i. Dekne roh abahe nak bengi salat 1000 rakaat. Disaingi Imam Syafi'i. Bareng bar salat Isya terus wudu, terus turu. Disediani banyu, riyen ana jeding, dadi dhisik anggere orang saleh mertamu disediani banyu sak bak ben dienggo tahajud. Gak dicekel blas. Didelok iku mau mlaku-mlaku ning ruang tamu, terus lungguh ning kursi meneng, mlebu ning kamar, lungguh ning mlebu metu, ora salat, terus turu. Wah, isuke gak terima iku. "Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok mbok cucup, kula nginceng kudu bengi mloka mlaku, jenengan salat terus. Ngono kok mbok cucup iku alasane apa?" Sesuai Imam Ahmad yo masuk juga. Enggak ngono tenan guruku. Nyangka Imam Ahmad iku ya gak wani kan dekne nginceng guru, wis dianggap tahajud ngono. Akhirnya takok. Sesuk Imam Syafi'i ditakoki, ya ana tamu ditakoki ya iku. "أخبرتني بنتي أنك كذا وكذا." Jare putriku jenengan ngene-ngene. "Iya," jare Imam Syafi'i. "Aku itu di pertanyaan fikih 63, tak angan-angan lagi ketemu 25. Mulane aku mlebu metu terus keturon." Ya, akhirnya terus masyhur ya Ahmad Hambal ngene, pokoke نوم العالم أفضل من عبادة الجاهل. Turune wong alim cek luwih apik timbang ibadahe wong bodoh. Mergo ana cerita setan iku ana wong salat ning masjid. Iku mbek setan dibaro. Ana wong alim pinggire turu, dikipasi mbek setan ben turu terus. Setan iku ditakoki ambek malaikat, "Tan kowe kok dadi setan mbek malaikat itu kadang ya diskusi, lho kok aneh, kowe ora godho sing salat kok godho sing turu. Ben sing salat keliru wae, iki nek sing tangi melek dibenero repot." Dadi setan sing digodho iku sing turu. Mergo sing salat iku salah. Artinya nak salah wis keben, ibadah salah ora ditampa Pangeran. Nek iki tangi kok benero sing salah. Mulane ben tetep turu. Mulane kita ora turu berarti gaya wong alim, paham ya? Dadi setan iku mergo iki nak melek perkara wah. Perkara. Jadi hukum iku benten. Nabi Dawud tuh masya Allah khusyuk pol. Dia nak wis sholat iku nganti suket, riyen kan mboten enten keramik. Suket iku iso tukul. Koloe Nabi Dawud saking khusyuke. Nak nangis tuh nganti dadi iso nyirami suket iku urip ning jero kamare. Sulaiman mau mlaku. Tapi dia nak masalah hukum luwih cerdas, malah disebut ففهمناها سليمان. Bab hukumah itu pinter Sulaiman. Ya mau dia nak ngukumin jelimet. Jadi dia ini termasuk penemu sistem interogasi ya sinten, Nabi sinten? Sulaiman. Duake lah cara wong. Lah ya mulane benten, mulane wong iku kabeh di fadl dhewe-dhewe, di kelebihan apa dhewe-dhewe. Takok hukum ya mbek wong alim, aja mbek wong khusyuk ora karu-karuan mbok takoki. Lanang wedok sepundi bagian yang bapak emun mati? Padha-padha padha anak. Ya sembrono, ngawur ya cara Quran للذكر مثل حظ الأنثيين, sembrono. Makanya I'anatut Thalibin itu kitab yang tak puji bagus. I'anah itu nyeritakno, dulu itu ada orang debat ya. Menurut kamu baik mana wong alim fasek sama wong bodoh ahli ibadah? Jadi bedanya wong alim fasek ambek wong bodoh ahli. Sing sitok jawab apik bodoh, sing penting ahli ibadah. Sing sitok jawab ora, apik wong alim fasek lah, sembulet lah. Singkat cerita, sing bodoh diparani pas iktikaf ning masjid. Pas iktikaf ning masjid, pengujine wong loro mau sing debat, wong loro dites. Terus diomongi gini, "يا فلان," jane. "إني أحبك, aku seneng kowe, mergo ahli ibadah. Saking senengku mbek kowe, saiki kowe tak bebasno. Aku iki Pangeran. Kowe saiki tak bebasno sangka itikaf, sangka tahajud, wis bebas, wis tak ridani." Langsung muni, "Ya Allah, makasih ya Allah," mulai sesuk ora tau salat. Mergo dibodoni wong mau, wong loro mau. Wong sing wedok bela wong alim, "Bener aku toh wong bodoh. Ora roh Pangeran, wis ana wahyu. Diomongi Pangeran kok ngandel, padahal wis ora ana napa? Wahyu, bodoni kok ngandel." Terus ora salat atau tahajud. Wis. Bar kowe saiki tes nih, marani wong alim pas mabuk ning masjid bisa. Wis mabuk ijek ning masjid. Wis ngambeng tembok meneh, "يا فلان، أنا ربك, aku Pangeranem. Mbok yo استحي مني, mbok yo isin mbek aku, wong kok amen maksiat wae. Aku iki Pangeranem, wong kok amen maksiat, mbok yo isin mbek aku." Mek pedang. "يا فلان، أعلمك الآن ربك. Eh fulan, tak ulang, Pangeran iku sapa? Pangeran kok bengok-bengok." Untung ora kecekel. Artinya wis mabuk wae jek eling, nak ngono iku ora mungkin Pangeran. Mergo Pangeran niku laisa kamitslihi syai'un, Pangeran mukhalafatun. Pangeran kok koyo raimu ora mungkin. Pangeran ora ono kembarane dibedak. Terus lho, bener toh wong alim mabuk wae jek waras, Mas. Jadi akhirnya menang sing di kesimpulan wong bodoh ahli ibadah ambek wong alim fasik ku jek ambek wong alim fasik. Tapi kira usah banding ngono, iki mau cerita, ora usah tersinggung, biasa wae kok, cah wedok tersinggungan, paham ya, biasa wae. Mulane Allah ngendikan senajan to Nabi Dawud luwih khusyuk, tetep masalah ilmu itu dibenerno sinten? Pemenang Sulaiman tentu tidak fasik ya, kita sepakat Sulaiman itu tidak fasik. Tapi apa, Nabi Dawud sidang kon ngulang ya diulang. Makanya kalau di antara keputusan itu harusnya tadi psikologi fitrah itu harus kita manfaatkan. Ya kau, mosok anak apa dibelah kok tenang-tenang wae. Berarti dia di luar kesadarannya sadar sesadar-sadarnya kalau itu tidak anaknya. Karena itu tidak mental seorang ibu. Sing mbakyune jerit-jerit. Nah, berarti ini ibunya. Terus Sulaiman, ya berarti hadhi hadalil kubro. Ini berarti sing bener sing baik. Karena sesuai kriteria seorang ibu. Ya, disebut napa, fafahamnaha napa Sulaiman. Terus ketika Sulaiman kaya raya niku nak teng masjid niku senengane jagungan mbek wong miskin, masyhur teng kene Ihya. Terus beliau ngendikan begini, miskinun yujalisu miskinan. Ayo cong padha melarate jagungan. Karena dia sekaya itu akhirnya hanya jadi Baitul Maqdis, hanya jadi sarana-sarana ibadah, enggak ada yang kembali ke dirinya napa sendiri. Iku dekne niru abahe. Abahe zaman dadi raja niku tukang adol kukusan. Jadi kerajinan mulai kukusan, dandang, ada nopo beras niku riyen khus-khus niku. Nabi Dawud itu kerjane saking ngayam bambu sing didadekno guna, didadekno apa sing dienggo napeni beras nopo tampah. Jadi dia rojo tapi nggak pernah makan dari uang gajiannya. Dia nggak pernah makan illa min kasbi yadi, kecuali hasil karyanya nopo sendiri. Mulane ngerti Nabi afdalu to'am to'amu Dawud kana la ya'kulu illa min kasbi nopo yadi. Sulaiman yo niru. Kowe sugih welas. Mulane Nabi ku beda mbek wong biasa-biasa. Sekaya itu makannya itu. Lah, nanti misalnya kok dunake ra payu atau kukusane ra payu, ya ra mangan. Dengan kelimpahan harta yang seperti itu. Makanya beliau menggelari dirinya miskinun yujalisu miskinan. Ayo podo-podo melarat jagongan. Terus mau tasbih bareng, asik bareng. Dunia udah di Baitul Maqdis. Makanya sampai sekarang jadi mitos kalau Masjid Aqsa digrogoti itu karena menyimpan harta yang dulu di untuk bangun Nabi sinten Sulaiman, dan itu hilang karena Nebukadnezar. Nah, cara pondok Bukhtanasar. Jadi Baitul Maqdis pernah diserang oleh Nebukadnezar. Bukhtanasar itu raja Babylon. Terus semua mas-mas yang di Masjid Aqsa diambil napa? Orang-orang napa? Babylon. Bibabila Harut napa? Wa Marut. Makanya Irak Babylon itu kota yang mal'un, kota yang dilan. Makanya nggak bisa damai sampai sekarang. Riyen riyen kota Irak punya dosa karena disitulah Said Husain terbunuh. Setelah itu ulama-ulama dibunuh zaman Khalifah Ma'mun. Fitnatil Quran. Terus era Saddam Hussein sampai sekarang Irak gak pernah tenang. Makanya kalau antar ulama, kenapa Irak begitu? Memang sejarahnya ya sudah seperti itu. Jadi sing ngalahno sinten, pokoknya raja-raja di antara penguasa Palestina akhirnya kalah mbek napa? Babylon. Latufsidunna fil ardi marratain seperti apa ibadan lana uli ba'sin syadidin, itu adalah orang apa? Babylon yang dipimpin Nebukadnezar. Makanya Irak itu, Babylon itu dosane gede. Riyen era Rasulullah nate mateni Said sinten? Husain. Era Nabi riyen niku nate ngeruntuhno napa? Baitul apa? Maqdis, fajasu khilalad diyar wa kana wa'dam maf'ula, saat terus. Ben sampean roh sejarah. Tapi sementing kula belajar saking Sulaiman wau napa, ada kecerdasan napa, fafahamnaha Sulaiman. Tapi Allah tetap Pangeran maringi kita adab. Wa kullan atena hukma wa ilma. Ewa semono Dawud mbek Sulaiman ya padha-padha tak beri kelebihan hukum dan ilmu. Cuma nak padha-padha bab hukum lu pinter sinten? Sulaiman. Tapi Nabi Dawud bab keramat-keramat Nabi Dawud. Mulane Allah terusno wa sakharna ma'a Dawud al jibala yusabbihna wat. Tapi kelebihan Nabi Dawud nak maca tasbih gunung melok, manuk melok. Nak Sulaiman ora. Biasa wae. Nabi Sulaiman maca gunung-gunungnya tenang. Tapi nak gawe keputusan itu luwih detail, luwih napa? Detail. Nah, mulane wong alim ning dinggon ya rapati keramat. Sing keramat ya wali-wali. Tapi ya ora usah saling hasud, ya ngono, Pangeran ngersakno ngono. Nak takok hukum mbek wong alim. Nak pilkada ya aja takok wong alim, biasanya rapati mandi. Paham ya? Dadi kabeh ku likulli maqamin rijal wa likulli rijalin apa? Maqam. Mun kula terusno. Falamma kharra tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adzabil muhin. Laqad kana temen-temen ana iku lisabain kedue kota Sabak bisorbi kelawan tanwin di sabain wa adamihi lan ora anane sorfi li Sabah. Nah, kira kita no di sabain nggih. Laqad kana lisabain fi maskanihim. Wa adamihi lan ora usah tanwin li Sabah. Qabilatun utai lafat Sabah iku ya Sabah jelas. Qabilatun iku nama qabilah. Sumiyat den arani apa kota Sabak bismi jaddin klan nama mbah lahum kedue wong Sabak minal Arab. Saking wong Arab, gak wong Sleman, jelas wong ndi? Arab. Ngawur. Pokoke Sabak wong putih Arab Yaman. Fi masakinihim ing dalam panggonane kaum Sabak bil Yamani ana ing Yaman. Dadi nak Sabak ning Yaman, Nabi Sulaiman ning Palestina. Lah, Nabi Sulaiman itu riyen jajah Yaman, naklono ratu napa? Bilqis. Jelas ya, ke Palestina, naklono Yaman, diratoni Bilqis. Kotane jenenge kota Sabah. Yes, alhamdulillah do iman. Awas nek rubah-rubahna, awas. Apa ayatun apa ayat dalatun kang nunjukna ala qudratillahi ta'ala ing atase kudrat Allah taala. Rupane ngene, jannatane ana perkebunan, badalun rupane badal an yaminin sing lafat yamin wa simal lafat simal. Badalun utai lafat jannatane iku dadi badal. Sing dua perkebunan mau an yaminin saking sisi kanan wa simalin lan saking sisi kiwa. Kiwa endi berarti? Kidul ya? Eh? Simal endi nek cara falak kidul. Kono iku ndi? Wetan ya? Sing kidul endi? Hah? Lah, aku madhep ndi? Madhep ngetan. Simal itu berarti utara. Ya, apa selatan? Mboten, nak teng ilmu falak iku simali janubi. Simali iku sing janubi malah sing lor. Nggih, sing janubi sing putih lor. An yamini wadihim sanging sisi kanane, mari wetan mbek kulon yo relatif. An yamini niki mulane ulama khilaf. An yamini wadihim sanging sisi kanane jurange ahli Sabak wasimalihi lan sisi kirine napa wadihim. Waqila lan den dawuhna lahum kedhe wong akeh wong ngene, kulu mangan sira kabeh min rizqi rabbikum sange rezeki Pangeran sira kabeh. Waskuru lan nyukurane sira kabeh lahum maring rabbikum alama ing atase perkara rozaka kang rezekeni sapa Allah kum ing sira kabeh. Minan nikmati sange nikmat fi ardi Sabaa ing dalem bumi napa Saba. Negara Saba iku negara sing saiki angger wong politikus sing nggawe dalil baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Wis nganti keselen ngrungokno. Angger politikus kok cerita napa? Indonesia akan menjadi baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur, kok penak. Bangunan Nabi Sulaiman wong Sleman, tapi kok iso gak gampang gawe napa? Baldatun thayyibatu wa rabbun ghafur. Ini kula waca nggih ben sampean tahqiq. Awas kena percaya teori sing macem-macem. Kula waca mawon ben tahqiq. Sumiyat bismi jaddin lahum wa Sabak bin Yasjuk bin Ya'rib bin Qahtan. Ruwiya anna rajulan qala ya Rasulullah ma Sabak. Ma Sabak ardun awi imra'atun, qala laysa bi ardin wala imra'atin walakinnahu rajulun walada asron minal arab. Fataya mana minhum sittatun ay sakanul Yaman wa tasama minhum arba'atun ay sakanus Syam. Fa amal ladina tasamu falakhum wa judzam wa ghassan wa amilu wa amal ladina tayamunu fal asdu wal asyariyun wa khimyar wa kintam wa anmar. Faqala rajulun ya Rasulullah ma anwar qal alladziina soal maksud min kisah itiadu adil umar Muhammad. Intinya gini, bahwa Yaman itu, bahwa Sabak adalah Yaman itu berdasar, selain berdasar empirik, ada berdasar hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kamu harus percaya kalau Sabak itu adanya di Yaman, karena selain empiriknya di sana juga berdasar hadis Nabi Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Yaman di era kepemimpinan Ratu Bilqis niku bergelar baldatun thayyibatun. Utai Yaman zaman iku lho. Soal saiki tukaran macam-macam. Wae zaman iku Yaman itu berstatus baldatun, yiku negara thayyibatun kang bersih. Laisa ora ana iku biha ing dalem balta apa sibakhun, apa bumi sing napa kering, bumi sing niku lho. Sing ana uyahe napa cara? Bumi sing ora iso ditanduri lho. Napa? Bumusin utawa bumi tandus. Wala ba'udhatun ora ana nyamuk, wala dzubabatun ora ana laler, wala burghusun sebangsa iku nyamuk apa apa lemut wis pokoke bangsane, wala aqrabun ora ana kala jengking, wala hayyatun ora ana ula. Wa yamurru lan liwat sapa al-gharibu wong sing asing fiha ing dalam Yaman. Wa fi tsiyabihi lan iku tetep ing dalam pakaiane wong gharib kumalun misale ana tumo iku fayamutu mongko mati apa kumal. Dadi kowe nak tumanen moro Yaman iku balik wis resik. Paham ya? Saking sterile udara napa Yaman. Lithibi hawaiha krana napa baguse udarane napa Yaman. Wis ora ngono tok, wis negarane dengan fasilitas ngono gemah ripah ijek warabbun ghafur. Warabbun wa te Allah lan Allah sing mengerani Yaman niku Rabbun niku pangeran, ghafurun kang akeh napa nyepurane. Terus kula nginjang mboten ngaos tafsir ya, tapi nginjang-nginjang kula ngaos napa? Nasaihul napa? Ibad. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.